Selamat pagi. Nggih, pagi. Dengan Bapak Ari Iwan. iki keluhane jenengan. Mboten patek doyan mangan, Bu. Nek bengi tansah klisikan. Mergo nek dina Senin sampai Setu berburu utang. Ayame nek dina Minggu tok. Mulane to Pak aja utang-utangan. Lah piye butuh kok nek duwe ora utang to, Bu? Niki sepertinya jenengan gejala kebulet utang sampai bulet-bulet niki. Pripun enten solusine mboten? Wonten 3 solusine. Piye akeh men no. Napa mawon niku? Sing pertama niki jenengan golek tumbal sing lemu. Lah napa Bu kok pilih sing lemu? Soale setan sakniki niku mboten doyan kali sing turu-turu, doyane sing berdaging. Walah ngono to. Tapi gak cocok aku. Sing nomor loro napa? Yang kedua, jenengan ternak tuyul. Lah iki rada ruwet iki. Ternak tuyul kudu mie itu lah.